krimis mong kelingan sliramu wong manis tekan bisa tak selai nyatane wanciratri sayang larut hanimbrana kitan sayang larut bisanya wang fotomu rakrasa netes ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe hanya buk tresno larangan sak mestine yen aku gawe lara luwe becik masinten sajroning dada wis tak trimo nadyan lara tak simpen nganti puputi nyawa lilaku kudu lila sliramu dadi bojone wong liya Monggo dumateng bapak-bapak ingkang sampun pinaringan pikurmatan sampur enggal sumeneng dipun tenggo dening Ibu Waranggono.
nadyan loro tak simpan nganti puputé nyawa lilaku kudu lila sliramu dadi darbene wong liya sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung rasa larangan sak mesine yen mong gawe lara luwe becik tak simpan sakjroning dada wes tak trimo nadyan lara tak simpan nganti puputé nyawa lilaku kudu lila sliramu dadi duweke wong liya Tresna bojone wong Pak sedaya mawon. Pak sopo ayo Pak sedaya Paiman. mawon sing ngrasa mawon. Pak Paiman. Sedaya mawon Pak sing rumangsa. Piye man perasaanmu man? Lah abot Pedot lek Paiman we. abot ya Pak. Abot lho. Abot man. Nyilih kok penak lho. yen eling nalika semono kowe teka arep ngomong apa ning ngisor lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo kok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kagetenan atiku iki jebul sliramu durung rabi resi tresno kok bojone wong Pak yen weruh aku mung bisa ndamblang sing tak jaluk waktu kanggo aku nadyan sedelok bisa nambani kangenku kembang melati arum kandani ati iki mau mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngidabali ya mas gendhet luwet sak solae arep madya srimo prabu pancala rama-rama ayam tentrem sawangane kang kepengin ngesuk raja putra
lamun winung